Untukku. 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 Kawan Condro di muka kaya umup pindho kinebur yang kono papan dununging manungsa ingkang sampun dumeni pejah ning darbeni wujuding dedosolan kluputan ingkang datan di ngapura dening Gusti Kang Murbeng dumadi kedaka garang mapan dening kawan Condro di muka ucap kata itu nangko semono merga saka petenging penggalih sang Hyang Bathara Brahma datang saronto ingkang wayah jabang bayi kang maksi abang ingkang urung ilang pupuk lempuyang ingkang datang darbeni dosa lan kaluputan biyo kacemplungake ana jroning kawat Condro di muka dening Bathara Brahma ini yang nyontan apura yang gini ini yang nyontan apura kuluk jeneng kawat Condro di muka nggih jabang bayi dening kengeyang piyambak Bathara Brahma merga saka anggenipun datan mantun ambang kang perintah ing panguwasaning kahyangan tega mantala ingkang wayah katemplungaken mapan jroning kawat Condro di muka putra Janaka ingkang patutan kang sang Dewi Darsanala neng tetelo krodhane ati tan bisa mbedhak kutaning pasti budidayane manungsa datan bisa ngungkuli garis ingkang maha kawasa bayi kacemplungaken mapan jroning kawah boten mati nanging malah saya gedhi boten pejah nanging saya mundhak gagah tanpa beda kan ingkang rama pamadya Pandhara Den Janaka wasan kaya ginembleng kaya sinebuling jagat tuwuh dadi bocah nom-noman mergo bawaning ati kang maksih suci bawaning ati kang maksih datan darbeni dedosa lan kluputan najan to mapan ana ing lak-lakaning geni ning pangrasane jabang bayi kaya ana jerone toya anyes kaya siniram tirta wayu srindu jroning penggalih tanggap sasmita
Jawata ing siti pangudal-udal ingkang sampun namataken wujud teng lampahanapan wonten ing wingking. Eh, bayi, bayi. Dening utamaning nata berbudi bawa laksana lire berbudi mangkono Rila lega ing driyanggung denya paring dana nama anjeng para Lire kang bawa laksana Amung cipta bukulu
Rama dewan ingsun ngeget-geti kancane bapak pong gembiang walu doyong lekece kali tunde sapa sih gawe aja nganti lali menambah kula ora nyono ora ngira kita ora mati ning malah dadi gedhi. Kita ora pejah ning malah saya mundak gagah bagus tanpa beda kaya wong tua kita. Lekasan ulun ngentasake kita saka kawasandra dimuka. Ing ngatasi kita iku wujuding manungsa. Ana jering kawah kok ora sambat kepanasan utawa sumuk. Kenayen to panjenengan sira iku tedhak turun mesing madui jering andana warih. Wong suci ingkang kasiya-siya uripe. Wong kang ora luput ing watara nampa wujuding kahanan ingkang tetela beneh lan sing kudune jeneng kita tindake lan jeneng kita tampa. Pala taala. Kusik to. Tak tamat niken mau kowe kok menggur ha ha. Kowe iki bangsane apa? Lho, ulun dewa. Ulun dewa. Ulun dewa. Oh dadi kowe dewa. Ulun dewa wisik ulun ya ki Bathara Narada ya. Ulun ingkang jangkungi marang kita. Ulun ingkang mitulungi marang kita. Kusik. Aku weruh-weruh kok mapan ana papan sing anyes banjur kok tarik munggah. Kok entaske saka papan dunungku banjur ana kene. Aku kok njur kok ajak rembukan. Kok gawa kowe apaku Mbah Dewa ngene dudu apa-apa lho dudu apa-apa kok ngejak aku ngose tak genake iki kodrating mesti kaya ngene iki sing diarani gaiping Gusti kang murbeng dumadi ya ngene iki kita bayi dicemplungake maring kawah watara ora mati malah saya gedhi mari wis merajak jemboko banjir kita bisa guneman orang kita titik-titik bisa guneman kasarnya tembung bisa omong lah kita tanpa ono sing marai ini nah orang karo main Gusti kang murbeng dumadi orang ono ini ya ger satu kita bacot lagi kita burungnya ulun bacot lagi rembukan marang kita ya kita ya melu kaget apa orang lagi mau mak geradak itu kaget ramadewa geradak itu kaget pangapurane sing gedhe sampean mau sapa Mbak? Ulun Bathara Narada. Bathara Naruto Narada ya. Wis enom kupinge kaya. Ulun Bathara Narada, ulun mitulungi marang kita. Ning kita ora kok jeneng tanpa sapa-sapa. Kita lair ana ngalam donya iki ana sing nyebabake. Kita lair ana ngalam donya iki ana kang lairake. Mula sadurunge kita tak tuduhke ana ngendi margane kita ngene golek kamulyan kita bakal ulun paringi tetenger. Gandeng kita mapan ana jroning kawacandra dimuka bebarengan kan wisa kelawan hakni utawa geni. Kita dina iki bakal ulun paringi tetenger luwih dhisik. Tetenger ki apa, Mbah? Kose, engko tak dudai meneng dhisik, cangkeme meneng sik ya. Mikir jeneng ki angel. Mikir tenger ki angel. Tetengermu. Kita bakal ulun paringi tetenger gandeng ana wisa ana geni ana wisa ana geni ana wisa ana geni. Geni iki ya sinebut dahana ya hakni. Kita bakal ulun paringi tetenger ya kuwi. Bambang wisa dahana. Kok wisa dahana kok ora pantes. Aku celuk aku dadi dahana. Bose, tutu, sese, ora pantes, kok wisa dahono. Hah, kita bakal lun paringi tetangga ya kuwi Bambang Hakni dahono. Bose, Hakni dahono, wisa dahono. Wiseng,
Wiseng. Kita tetenger wiseng geninger seneksen Jakarta isine. Palukon lakon yang lekas lukit tolong iteng gitung tatung gater ngamomong memangun mana arah ayu ajiwa tanah golong kumolong mring matu korok kita ulun mani tetenger ya wih Bambang wih sangeni. Tadi aku jenengku Bambang Wisanggeni mbah. Ya, Bambang Wisanggeni. Ya. Atur sangku kudu mlaku menyang endi? Apa gunane aku lahir ana kene? Apa gunane aku kok entaske saka papan dunungku? Apa gunane aku banjur kok weni tetenger to kok wenehi jenang iki mau? Jeneng kok jenang piye to? Jeneng ya. Ngene, Gel. Kita kudu ngudi marang dununging keadilan utawa njaluk pengadilan, ya. Kita orang nonorio tedak turun rembesing madu awi jilingan dono pare dudu wong sudra sambali dudu trai wong pidak penjaraan loro saudon telu saurupan ning kita putra satrio kelawan sawi jiling putri bapakku sopo ibuku sopo nangko iki kita kudu budidaya dhewe ulun mung bisa saka kaduan sebab yang nganti ulun iki sabian tumaran kita sak butuhe ora urung ulun bakal kena siku denda ya. Wuhanana ulun iki mapan ing Kahyangan iki sadremo dadi patih. Patih kuwi wong nomor loro sak Kahyangan. Tegese minangka dadi wakile de dewa. Ana panguasaning dewa. Golek ana dewa kang tangane papat. Ya mung dewa sing tangane papat kuwi sing menang Murbawasesa. Ya mung dewa sing tangane papat kuwi sing menang nuduhake sapa bapakmu, sapa ibumu. Yen wis aku kepethuk dewa tangane papat takono sapa bapakmu lan sapa ibumu. Yen ora dikeparenge wenang kowe ngamuk punggung ya. Engko akeh para dewa-dewa sing padha mlumpuk ana ing merpat keparesan. Yen to kaporo takonono dewa sing tangane papat golek ana. Yen kepethuk takono sapa bapakmu, sapa ibumu nek ora didudone. Kowe ngamuk ning kahyangan. Ulun mapan ora mburi. Welah dalah. Nek war ngamuk menyang endi kahyangan kendil rana apa kok rana munggah rana budal kok ora arep dalane iki munggah rana ngamuk mala dalah sakne pangapuran sing gedhe bisa ngeni ulun ora bisa sabiyantu ingkang luwih saka iki iso ulun mung ndombani saka kadohan muga rega ing karya bisa kepethuk rama lan ibumu kula. Kita ini bagus ini berani halus ora kena kok terus ngene-ngene iki ora kena mlakune halus ngamuk ya set ngono satriya ngene-ngene iki kita dapane halus lah sampean kok ngono kan lah ulun modele ngene ya tetep ngene kaya beda-beda lakune beda-beda ya halus Ridho mawur mangamur amur murahan tengaran ning ajurit kong maguru kong so tetekadya butula wur panjeriting turangga hesti kowe sapa kowe dalah ana bayu sore munggah mapan merpat kepanasan ana manungsa lumrah munggah mapan kahyangan yen kita takon marang ulun
Ulun Bathara Siyono, ya Bathara Penyarikan, ya cari ing dewa kita sapa? Aku Bambang Wisanggeni. Ayo, Mbah Dewa. Aku tudono dewa sing tangane papat. Piye? Tudono dewa kang tangane papat. Isih gedhe palari maning sun, isih gedhe pangapura ulun marang kita. Baliyo ning papan dunungmu, ulun ora ngerti sapa kita. Ulun ora weruh sapa kita. Ora perlu dadak ngupadi dewa tangan papat. Bakal gede walate kang kita to. Weh, raja ra ora susoke sapa bapakku. Ora kok tudoke dewa tangan papat takon. Duduk karepe dhewe. Dudono ndi dewa tangan papat? Dudono dewa tangan papat. Duduk karepe dhewe. Cacak, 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 cacak. Ngamuk, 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 ngir. Ngamuk, ngamuk. Hehehe. Sik sore ngamuk, ngamuk, ngamuk. Ki sapa ning dewa kok raine gosong ki sapa? Eh, gosong dengkul kita. Ulun ora gosong pancen ulun iki kaya kok ireng. Kowe sapa? Ulun Bathara Indra. Oh, Indra ki kowe. Dasar kepornyoto kita sapa? Bambang. Bambang. Bambang Wisanggeni. Eh, dewa rai gosong. Aja yak-yakan. Ulun Bathara Indra. Yen kita titah nimbali marang dewa kudu nganggo tembung pungulun. Ah, ora sudi. Wis pokok dewa rai gosong ngono gelem ra gelem ya ngono kuwi. Aku tuduhno dewa sing tangane papat sapa ning kene? Yen sepethuk marang dewa tangan papat bakal tak tugeli tangane siji-siji. Wila dalah keparat ngawu gawar kita bayung sore ngamuk punggung ning kahyangan dudu karepe dhewe. Lah karepe sapa ora karepe dhewe? Wow. Oh. Parat kita baik sore ngamuk pung pamerintah Yang Suralaya nyidam sembalo pengen mudar dadaan wis to rasa kakek ngomong dudono dewa tangan papat ono dewa tangan papat ora ono yen ora ono kowe sing kudu dadi sarana tak tugel gulumu kowe lah dalah edian lo nempiling ora iku rai gosong no oh waya oh. Sawangan dewa rai gosong masuk yo. Abu Sulamerto, Sulamerto mau saya bangun saya baru ngaji saya itu baru ngampi aku jauh kurput dari peda menyati. Pagi sore mapan enggak jangan suruh yang ngamuk punggung sopo kowe, sopo kowe, sopo kowe, aduh biong sopo kowe, aduh biong sopo kowe, aduh biong sopo kowe, weh lah jarak wong tuwe. Wong sumbar-sumbar anger dikampleng kok aduh biyong. Wah, wow, dewa kurang ajar sing si dewa ki renorno. Neng sing raine ireng kaya angus. Neng ki raine kok abang kaya cepetan. Ayo Rene, longgo parung wadukmu kowe Pak Dewa. Wah, dewa ini entek ketok eh. Oh, ini reca, ini reca. Ini reca. Ini reca apa dewa ini? Oh, bisa muni.
Hong wilaheng sekaring bawono langgeng kita bayi wingi sore ngamuk mapaning kajibangan Suralaya tanpa pariworo kita wajib nyemplung ana ing neraka jahanam. Kita wajib kudu ulun banjut nyawa kita yen kita pengen ngerti sapa sejatine ulun. Ulun iki Bathara Yama. Yen kita pengen weruh apa kewajiban ulun, ulun iki tukang nyabut nyawa. Yen kita tetep ngamuk ana ing kahyangan ora nganggo tida-tida, kita bakal nampa pahukuman. Yen kita wis waleh urip tetelo bacutna nggon kita ngamuk, yen kita pengen kita aduh biung tutuhna dewa tangan tepat aduh biung tutuhna tangan tepat yen kita apa nih om aduh biung hei dewa tangan tepat bisa geni yang keng bokor kencanane umilaheng sekaring bauno langgeng mangas tungkoro sidem permanen mangkoto mangku ulung ojo kadereng adreng cukeng anggon kita ngamuk punggung maparing kajibangan Suralaya yakti apa kang lumaku ning kanjiwangan kuwi kabeh ana ing keng nata Purhanana ulun dewa tangan papat kang kita upadi ya ulun Bathara Guru ya ulun iki Siwah Bojo ya Catur Bojo ya Cakutana ana ing mastani ulun iki ora ana liya ya kuwi Sang Dewangsa kuwi sanggeni yen wis kepethuk marang ulun banjur kita bakal nuntut apa wae marang ulun. Pukulun Bathara Dewa tangan papat. Pangapurane sing gedhe. Ora kok jeneng aku ngawak, gawar aku ngamuk kaya ngene iki, pancen ana sing kudu tak lakoni. Yen aku wis kepethuk karo kowe Dewa tangan papat, aku mung pengin takon. Mur kaget tuduhna. Sapa bapakku? Sapa ibuku? Kita bakal kepingin sapa bobo kita, sapa biyung kita. Ora biyung nanging ibu. Biyung karo ibu kuwi padha. Aja dipadak-padake. Aku pengen takon sapa? Bapakku sapa ibuku? Lah iya, biyung padha wae. Kaporo, upama ulun ora ketugon nuduke, kita arep ngopo? Kahyangan Suralaya bakal tak obong. Klebu kowe dewa tangan papat. Yen perlu tak obrak-abrik kahyanganmu. Tak ora tarik tak ora wedi karo sapa-sapa. Iya. Cukup semene ya, Nggih. Ora kok jeneng ulun iki wedi marang titah. Nek ento kebanjur-banjur kita ngrangsang marang kahyangan, ora urung bakal tetel kawibawan ulun. Bakal ulun tuduke sapa wong tuwa kita. Wong tuamu lanang ora ana liya pamadya Pandhawa ingkang kasih Raden Janaka. Wong tua kita wadon ora ana liya ya kuwi Dewi Darsanala. Ya mung emane Darsanala dina iki kapondhong dewing Dewasrani Ratu Negara Tunggul Malaya. Wong tua kita kakung Janaka bali ana ing Madyapada. Nyuwun mamet pukul.
Dadi yen aku ngupadi marang bapakku mudhun oreng nadya padha jenenge bapakku Raden Janaka titikane piye? Aja kowe ngapusi karo aku lho, ulun ora goro. Angger ana wong bagus peki ing warna, ya kuwi Raden Janaka iku wong tua kita kakung. Ibumu ya kuwi Dewi Darsanara. Dina iki kacidra dening Ratu Tunggul Maloyo Raden Dewasrani. Pala dalah kesoke dawuh. Nyun pamit Bu Kulun. Majo padha ki ngendi? Mudhun. Eh, majo padha ki? Iya iya kita mudhun. Kita mudhunarana iku majo padha. Ing mengko yen petuk Raden Janaka yaiku bapak kita. Oke, terima kasih. Kakang, kakang gunjang kanjeng. Sikrapala kang tumingal sambo samyo medali lero santet wilateng godo danyang kong mangon sang niti benjang sangat dimicil latinyo medali wustrosto surawiloko kakang kaneko putra oke, wonten dawuh niku kula ngertos genajeng ngandika ingkang mapan wonten wingkingipun jabang bayi ingkang nami wisang geni menika nggih panjenengan kula ajeng ten apa panjenengan nyuwun pangapunten. Lho meneng iki aja sok misah-misah ki tresnane menungsa. Dresanala kalian Janaka menika sampun bobot. Dresanala kalian Janaka menika sampun gerbini. Ning nyatanipun menapa? Merga saka. Patukanipun nuruti ubaling hawa nafsu kersanipun Kang Putra pun Dewasani. Mekasa ngalalake sakabeng cara. Janaka lan Dresanala kudu pisah. Bayi ingkang tanpa dosa lahir. Bayi ingkang tanpa dosa lahir. Dipun gembleng, dipun cemplungaken mapan ing kacandra demo kalian Putra Brahma. Ning nyatane bayi mboten mati, bareng ngamuk punggung, sampean nggih kalah, ngoten. Ora kok jeneng ulun kalah. Alah kalah, dengan jika kalah. Dewa-dewa ki men ora ana sing monggo pulih kok. Tujune Betara Narada wonten wingkingipun. Kula sok meneng nuruti dhateng retengipun anak monggo, nuruti anak monggo. Nuruti Betari Durga utawa Keng Garwa monggo. Ning nyawang bener lan luputipun, ora ngawu gawar kaya ngeten iki. Nek sampean tutuk-tutukne tetel kawibane kanjangan. Lewat menika ampun tutoke. Wis ulun tudoke pamadya Pandha Janaka kelawan Dresana. Lah iki niki sing bagus. Kok bola-bali misah-misake tresnane menungsa. Jane kok misake tresnane menungsa. Misake tresnane mincok mau niku dosa kok. Yang kok ngowah-ngawu gawar wong ratu ning kayangan. Lah, dipun tonton sing kedhuwian ki mawon. Pun kesane wis ngene ben bali karo bapake lan ibuke. Kok dadi misah-misake kaya ngaten iki. Nggih, tak kedhawuh Kakang, ulun minta pangapura, ulun lewo. Nggih, genah lewo sampean.